siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsono telah Ibu Kristin saking Rawang Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Matur sembah nuwun kanjeng mateng warga masyarakat dusun Ngerang Sakukuban ingkang sampun kersa nimbali siswa budaya sak rombongan mugi kemawon sak bubare nimbali ketoprak siswa budaya tansah pinaringan karaharjan desane saya maju murah sandang murah pangan gemah ripah loh jinawe amin mugi-mugi sing nimbali diparingi selamat wilujeng sing ditanggap ya selamat sing nonton tanggapan kuwabe diparingi selamat amin Allahumma amin kagem dulur-dulur sedaya penggemar-penggemar siswa budaya khususipun sugeng dalu sugeng kepanggih malih mugi-mugi seduluran selawase kanggo dulur-dulurku ingkang boten saged dipun sebat setunggal sembaka setunggal kono kene kancane kuwabe ya nduk ya iki wong Ngerang tumplek-blek tambak romo gabus Pati Winong dari Kudus. Yuk Mas, semoga dipun aturke langkung rumiyin sambel kemangi.
dipun lajengaken malih. Monggo sinaringan siswa budaya kita panggil untuk Anda bidu wanita yang berikutnya. Dias Adaswati.
satu tembang selangkung rong langkung juga sudah terpenuhi minangkani pundutan saking bapak-bapak panitia ya nak ya. Ya kembali bersama siswa budaya dipanggil untuk Anda dua dita yang berikutnya ada si cantik bersama Ani Moja Gani. Yeah. Eh.
janji kagem dulur-dulur grup Semangka Community. Nah. Iya. Kau kebangetan sambat belas romo perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kau kebangetanmu Ponorogo mengko terus ditutup Tayuban panen ya Nduk ya, engko diaturi. Ya Nduk, Reok Ponorogo engko terus ditutup Tayuban sepisan neh terus rampung ya. Semoga. Yuk, yuk, yuk.
iya loh. Yuk. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Wes, Ger. Wes, wes kesel. Wes. Wes kesel. Wes kesel apa durung? Yo, yo. Oh ya. Ah, oh ya. Ah, oh ya. Ya. Oh ya. Wes yo nger, wes yo, wes. Wes yo nger. Gantian dulur mikir piye lah ya ya. Piye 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 arep piye? Kowe arep joget melu reo kantene arene sisan lho. Dah Linda. Iki nek kesetrum piye lah yo yo. Setrum apa iki piye nek setrum aja yo ger iki nek kesetrum ger ngaleh ger ngaleh. Aku setrum yo ger. Ngaleh ger ngaleh ger. Aja yo ger. Ya awal yo yo. Puisi mas wes mas ake mas. Wes yo ger yo sesone nek ketemu yo. Sebagai tebang terakhir, salam perpisahan kagem dulur-dulur saking Ngerang sak Kukubeng. Monggo dipun aturi panen Tayuban.